tak sepilne dalane ya guys, hawane iki mendung. Iki sik jam piro iki? Setengah 10, tapi hawane redup mergo ya mendung. Mendung tapi tidak berarti hujan guys. Nah ini jalan menuju mau ke Purworejo ini guys. Pokoknya apa cari Pak sopir. Andre ning mburi guys. Iki tak sepilne dalan ngarep. Arepe golek cenil guys. Ning Pasar Sejati. Yo guys, Pasar Sejati sini ngisor Wit-witan. Rame full guys, tapi ini aku gak masuk. Maksudnya gak mampir. Kamu marahi apa ndelok perahu dadak kok mlaku ya, Ndre? Ya, enak titipan boleh. Mlakune ku lho sing gah aku ki. Bayar tapi pedae oleh nggo digawa ora oleh. Tapi lo maine lo jam 1. Sore. Pesen apa, Pak? Gak pesen kopi ta? Es degan. Mun dewarmu muni piye bojone Ndre? Memake ngono ngomong. Ini Sambirejo berarti. Sambirejo. Nyapa? Wis ngomong, Mbak. Anake sing cilik enek. Apa suwe sanggan, Mbak? Terus piye jare? Ya, impor ning sawah endi ngono. Ngomongno aku sanggap. Terus. Wis. Oh enak guys panggonane. Ya Ndre, gak kudanan ning omah-omahan. Kamu pesen apa Ndre? Es apa kopi? Manut aku ya, es degan kabeh iki es degan berarti es degan. Iya ta? Mun ning jati-jatian konomu ya ruwame Ndre ya. Mau lho. Sing panggonane ak dhewe marung kopi kae. Kamu nek bakul cenil barang jaduk Andre. Omahe dibongkar. Apa dibongkar? Apa dibenekne kae? Sandane. Ki prales sing ngalor jutule sate-sate kete ya. Sing karetan sing dipaping mau. Ruwono. Lah warunge ke ning ndi? Warunge ke kaya ning kulone dalan kuwi to? Kali. Warung rujak ibuke. Ya terus ning ndi saiki? Ada guys. Ning tengah paling. Campur kae mau. Kau bilang padaku kicau Andre. Kicau mania. HP-mu ning ndi ta? Lah yo ngono lho kancane. Madhep rene sik. Halo guys. Lah kok wis balik? Uga enteni kok, enteni wonge ya. Lah isuk kok wis balik? Jadi awakmu ning grajenane ta? Iya. Masih menunggu pesanan guys. Aku pesen bakso sama es degan.
Kamu Andre ya es degan, Pak Su ya es degan. Podo es degan kabeh ya Andre. Gak usah ngopi, engko ngopi nang omah ae. Oke. Sahdu panggonane guys. Masih banyak pepohonan. Oh, juru ya kita dulu. Kali ya terakhir. Kali. Kali kok. Kan kali. Ini banyak. Sono. Mendung iki guys. Nah, iki pesenane wis teko es degan. Ini Ya. selangan. Ndre, namun Ndre satu Ndre. Ini es degane wis teko guys. Dudek dhisik ben manis. Dudek Ndre ben tercampur Ndre. Untungnya gak enek susune ya. Padahal kali gak ngomong enek susu. Bismillahirrahmanirrahim. Piye Ndre, mantap. Seger. Sik, mari ki maem. Seger Pak Su. Engko mesti 2 gelas Pak Su. Seger. Cepeng. Ngerokok sik Ndre, ndi rokokmu Ndre? Iki es deganku iki, guys. Oh, Coba. yang mana ya? Apa yang mana ya? Mantap. Bulat gitu. Son horek ning ndi ta kuwi an? Tapi ini ngono lho wame. Ndelok ta wi? Enggak belatung. Paling ndelok wi. Enggak, bunga dulu aku. Nggih. Iki baksoku yo wis teko iki, guys. Mantap. Sik tak maem dhisik ya, guys. Maem sik, guys. Andre yo maem sego bungkus kuwi mau sing dijaluk. Iki aku bakso. Bakso kae mek ngerokok kambe es degan. Dan iki es deganku. Enak, Andre? Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bismillah porong mah. Yo iki lho Ndre sing domongne liburan spesial ya. Enak toh? Enak. Kemudian juga mana kan nanti dulu di kono ya. Nanti. Perapatan. Istiganya pangkas ya. Bu, es degane setunggal malih. Ya guys, aku tak maem bakso iki sik. Wis entek kabeh, iki es degane ya wis padha entek. Iki baksoku ya entek, sego Andre ya wis entek. Wareg Andre. Wis ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Dadah, dadah. Dadah guys. Dadah.